Sang Patih Sigra Hanata Baris Nyawiji Kumala Dampyak-dampyak kumregut lampahing binarung grepyak watang ageti kumelar ngebegi sora ing gumuruh. Hey! Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Katentreman karahayon kawilujengan tumanduk lolan panjenengan sami para tamu para lenggah sutresna budaya. Wilujeng siang pepanggilan kalau sakonco Arefa Musik Hore. Karang Wuni, Karang Mojo, Tasik, Madu, Karang Anyar, yang dibuat pangarsani Roko Mas Arif, Lep, Dobudoyo. Ari Galegan, Syawuni, Cimarak, Suwan, Kasengkuyung, Pandoyo, Wedding Organizer, Sound System, Video Shooting, Uki, Anak Asuh Kulo, Sanjaya, Catering. Ari Galegan, Syawuni, Cimarak, Suwan, Nuri Dauh, Panjenengan pun, Pamanggu Gati, Kiai Panti, Nyai Panti, Bopo Kadi Ibu Sri Puryanti wonten ing Gondang Ngelebak Tawang Mangu. Kene pun gelar tasyakuran ngunduh mantu Boyong Manten Walimatul Urus Bagus Sigma Indrajaya ingkang sampun hanjatu krami Roro Ayu Hernida Afrelia Atmojo Paestri Bopo Sumanto Ibu Sri Suwari tebih saking dediran pojok Mojo Gedang Karanganyar. Para tamu para lenggah sutresna budaya sinarengan hari ngiringi para kadang pramula di Sanjaya Catering Kasugoto Triwiduati saki kadang-kadang Arefa Muzigure Nimas Ayu Ati Widowati semoga duun katuran jemeneng ya ayu. Sahita Bayu Prameswari Subang Kodun. Waduh Amadera Subang Kodun. Para tamu, para lenggah, Sri dan Rawu, sinami kerapi pasukatan, lumantar para katang pramula di Sanjaya Catering, Giga Seguyung Pandoyo, paket komplit, wedding organizer, Arefa Musigure, pedecos pasukatan, rani libur sawat, awis gue jodoh matang para tamu, wilujeng lelegan kanti, sukomar, dumar, tikan, dan begali, wilujeng midang ataken, Arefa Musigure, pemangun budoyo, ati nakari, semoga dulu. Thank you.
pembuka saking kocok-kocok Arefa Musigure sinaringan hangiringi poro kadang-kadang pramula titos pasugatan kanthi dedaran kojo dumateng poro tamu semoga aturan ngedapi sekeparingipun ugi ngaturaken mlijing rawuh ingkang handhepi kateben rawuh mbepilih menika nyuwun pangapunten mbepilih papan panggenan mbepilih kirang trep amargi menika kahanan tamunipun kuwatah sangat masyaallah luar biasa nggih mbepilih sadherekipun kocok-kocok Arefa Musik nglajengaken libur ngaturakan selamat langkung rumiyin kagem pinangatan sarimbit kami segenap kru gerapat kerja dari Pandoyo Wedding Organizer Arefa Musigure Sanjaya Ketering mengucapkan selamat menempuh hidup baru buat Mas Sigma Indrajaya kalian Mbak Hernida Afrelia ada waroma fitunia wal akhirah menjadi suami istri yang saling mensurgakan dikaruniai putra putri kang soleh lan solehah amin ugi pinaringan rezeki kang halal lan barokallahumma amin Allahumma amin la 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 amin Allahumma amin jika kemporo tamu sedaya ingkang sampun sami rawuh nuhoni panjunanipun Bapak Kadi Ibu Sri Puryani ugi Bapak Sumanto Ibu Sri Suwarni sampun surung donga pangestu kagem pinanganten sarimbit mugi saestu menika dados amal kesaenan panjenengan sedaya pikantuk rahmating Gusti berkahing Gusti rezeki lancar sehat selalu pikantuk tiket swarganipun Allah Subhanahu wa taala Allahumma amin Allahumma Sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Glajengaken libur sawetawis sinambi rapi pasugatan kanggo dumateng para tamu, larasipun pelok menem para kadang kagem kekudangan pinanganten sarimbit. Kembang kembang kumambang waspoku mije. Pasrahkan kuasa nrimo panduming tu mati timbangan detowo loro aku kang setia satu uwit biyen nganti saiki
Thank you.